bagaikan rahwana. Asik asik asik. Mencuri Dewi Sinta. Mas Yuda Dalam dagelan wontene kaya cok bakal suarane kok ya lah apik ya. apike ramum lho bocah rupane kaya kijing ngono. Sida Bray. Sida nesunan lho wingi. Dari tangan Sri Rama. Iki aku nyangger nyawang Mas Komat ki kelingan koncoku jaman ning isi Mas. Sinten? Yai saka Kebumen jenenge Mas Naryo. Jebles kaya iki raen-raenane. Nggih, nggih ngeten iki sing diarani panci nggih. Menungso rai naga ngeten iki. Ora masalah. Endang. Susi kelaminnya biru. Tak kau mapuk cangkemmu tak kau maplok. Tak kau maplok cangkemmu. Aku tak biacak tenan lho iki. Aku muni pira, Pak? Nyanyi dirungane tenanan. Sik, Susi kelaminnya biru ki lho. Lu Mas Yuda. Wilujeng dalu Pak Minto. Inggih pripun? Alhamdulillah sehat walafiat saged sowan wonten mriki. Inggih niku kancane pripun nggih wilujeng? Mboten patek ketoke. Tapi alhamdulillah niki penonton malam hari ini pemecah rekor. Nggih, alhamdulillah. Luar biasa katai ngantek arek mlebu mawon mboten saged kula niki napa teng daleme anu Pak Sugito senes niki daleme Pak Tekle ngoten. Iya. Pak Tekle niku sinten? Ora wong arep mlebu kok ora iso ki sampean ki kurang teori. Lah si teorine pripun? Lek ajeng mlebu lek ketok iki wonge akeh ya mbiyak-mbiyak ngono. Kula Jejelo riyel lek sampean ndak mbiyak ora bakal iso mlebu mulane tiarine wong arep mlebu kudu dibiyaki ben mlebu. nggih kula arep mlebu tak biyak nggih angel terus akile taidoni. Oh, sampean ngoten. Wong arep mlebet mriki kok padane nglebokne dom wong akeh lek ya nuwun sewu Mas untuk dibiyak sithik. Kula nggih ngoten nuwun sewu Mak, nuwun sewu Pak. Ngerti nek lho kene yuda teko kathok kula dilorot e. Alhamdulillah niki Pak Gito luar biasa dalam rangka netepi darmaning sepuh malakramakaken putranipun Mas Dian Gozali Mas Didin petinju leting kula niki. Tahu tinju karo aku ditinju mboten napa-napa. Kula dijuatos ping 5 mboten napa-napa. Nah terus Kliwat tok. dadi ra kena. Ora kenek. Alhamdulillah pikantuk kali Mbak Eri Ratnasari. Ugi Mas Agung Prasetyo kalian Mbak Wiji Astuti. Dongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Betul. Luar biasa napa mle Pak Gito wah grapyak semanak. Jajanan sak wernane jajan ditokne kabeh. Waper, astor, kacang atom, ketoke turan bodo ketoke. Seto. Untung ora enek polisi, pomo enek polisi dicekel Pak Gito. Lah kok dicekel? Lah enten jajan ngapusi kok ning lodong tulisane konghuan tak buka lah kok rengginan. Wis jan kowe omong to 750 tok meneng ae lho. Ora ngopo ditepungke wong ya durung diwenggon coba ditepungke. Niki beda omongane sanes beda kalih anu menungso lumrah. Lah kok beda Mas? Ayo ngomong sing apik, aja ngantek ngisin-ngisini. Yen sewu Pak nggih. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Sik Mas. Wis sana iki golek gandengan kleru ki engko. Lho pripun? Ning kene iki butuh dagelan ora butuh dai. Lah nggih. Hadir Dagelan, kowe iki dagelan dudu ustad. Lak jek meksa dagelan. Dagelan. Nesu. Pancen yo awalan kok dadak. Ampun dilurui Pak mun kersane. Coba ben heeh. para bapak, para ibu,
kula teng mriki jenengan teng mriku. Apa? Ini kabeh ora. Lah iya bener. Derek ditepangke nami kula nggih menika Mr. Komet. Kula micil saking Bojonegoro. Ki jane nek wonge berat, Mas. Lho, kae lho. Sakmono biyane kok. Oh nggih. Nggih sampun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah alah. Wong kenalan kok iso nuwun pangapunten pancen radianeh bocah niki Pak Lah iya. Paminto. Dadi mboten sembarangan menungso saged ngomong-ngomongan kalih bocah niki. Tapi aku ki kewan apa piye kok ya. Tapi Mas Yoto kados ngeten niki wah keluwihanipun kuwata sanget lho niki. Luwihe ning apa, Mas? Wah niki kalih Mas Dian, Mas Didin badhe ditumbas. Niki lho. Kuwi apa? Damel samsak. Wah, tinggo sasaran tinju lho. Gelem mau karo Mas Dian gedene sakmono ditonyo pisan goling kowe. Lah sampean ora ngerti kok. Kowe iki nang kene nuwun pangapunten lho ya. Ki nang daerah kene iki gudange para seniman, gudange para budayawan. Seru. Kowe tembung saklimah ngomong sak kecap ngantek keliru ditonyo karo Mas Didin kowe. Lah mboten. Niku acara napa to? Pernikahan. Ah. Paling tidak raketang mung sak klimah kowe kudu iso merdekne apa to kawin nikah utawa pernikahan kowe kudu iso merdekne. Pernikahan meniku disebut juga dengan manten. Dari manten itu sendiri Iya. sudah merupakan doa. Doa. Iya, manten itu terdiri dari huruf MANTEN. Manten. Artinya M. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. amin. Lho, ngene. A. Ayo padha ndedonga muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wah, ya, heeh. N. N. Nularo karo sing liyane ya muga-muga tak dongan dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. T. Titani angger bar ki mesti nang mlebu kamar ya ayo padha ndedonga muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kabeh kok. E. Enggal-enggalo gadah putra muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kabeh kok. N. Nularo karo sing liyane muga-muga dadi keluarga ingkang Sakinah mawaddah warahmah. Iku lho, kabeh kok sakinah mawaddah warahmah iki lho. manten wis enek dongane ngono. Lah nek dungane ngene lho paling tidak nek iki campur sari komplit. Niki Lho, kowe ya kudu menunjukkan to sapa to sejatine Mas Komet. kau bagaikan rahwana Asik. mencuri Dewi Sinta. Mas Yudo. Dalem. Gagelan wondene kaya cok bakal suarane kok ya Lah apik iki ya. apike ramum lho bocah rupane kaya kijing ngono. Sida Bray. Sida nesunan lho iki. Dari tangan Sri Rama. Wah, iki aku nyangger nyawang Mas Komet ki kelingan koncoku jaman ning isi Mas. Sinten? Yai saka Kebumen jenenge Mas Naryo. Jebles kaya iki raen-raenane. Nggih, ngeten niki sing diarang panci nggih. Menungso rai naga ngeten niki. Ora masalah. Entang. Susi kelaminnya biru. Tak kau mapuk cangkemmu tak kau maplok. Tak biacak tenan lho iki. Aku muni pila, Pak? Nyanyi di rumane tenanan. Sik, dibaleni. Susi kelaminnya biru ki lho. Loh, lah anu radioku ngono Mas. Kursi pelaminan biru kok susi kelaminnya biru bar dicet pantol apa piye kok. Menawa abuh. Wis dicek pantol lho. Wong liyane aja Saiki kuwi. jenenge Komet sapa mau? Komet harahap Salah. sinten? Komet kelamin. Kabar pisan. Jeneng anyar iki Mas. Saiki dilonceng jenenge gandengan Yuda Komet kelamin. Kelamin. Oh iya, iki sedhe lengkap spiral Medi. Spiral, Anu spiral. Liyane lagu kuwi. Liyane aku gelem neng syarat enek siji. Apa? Ya sampean melok grup kan ya melok Wah, aku melok andil. Kaya Roma kae soneta. Nggih, niki ditengeri Mas Komet kelamin. Dilonceng bengi iki. Kelamin.
Empake kok dadak. Mosok komet kelamin lho. Ora apa-apa wi jeneng apik lho kuwi. Viral lho iki. Jeneng kelamin. Komet kelamin ya ampun. Kowe celukane men kelamin. Aja to. Ora apa-apa. Lho berkah lho iki, berkah lho. Nggih berkah kelamin. Nyanyi liyane, aja ngisi-ngisini aku. Oke. Anu Roma Irama Pak. Roma Irama. Apakah lagunya di MC ini dulu? Saya vokal ya. Iya, saya pegang. Setrum Pak. Aduh. Yo pegang Bopok gitar. Lagunya? Sebuah lagu santai. Lagunya apa sayang? Santai. Santai. Intro. Yuk, masuk Mas. Cekuwak teken endel tangan cekuwak teken jangan cekuwak teken turum lumah hatiku wak turum miring hatiku wak teken jangan cekuwak teken turum rumah hatiku wak turum miring hatiku wak teken jangan cekuwak. Wong nyapel, wong melodi kok sok cekuwak wak. Lah iki kan ngono ta Mbok melodi. yang realita gitu loh, Mbok. Realitanya seperti Ya, apa paling sih? kayak ritem. Oh. Jeng ceceret. Jangan keceret, Lah. jangan keceret, jangan keceret, jangan keceret, jangan keceret. Arak nang di Golek jeding kamar Nyapa? Lah ceret keceret. iki ritem. Iki jan cocok banget iki tak jenengke mau Mas. Angel. Lah nggih ngeten iki lho nek mboten padha-padha SPD ini dadak. Apa SPD? SPD. Sarjana Pendidikan. Beda. Wong apa? Yo, santai. Anu kan musik ae lho, aja karo aku. Nyuwun Mas, sak paring-paring Mas. Musiknya Mas. Musik dem. Musik iki kuwi enak iki Sekar Gadung kok padane grup liyane. Adoh grup liyane. Lah nggih. Lah apa maneh dalange Pak Minto lho. Lah cocok. Ki Minto Dagelane Komet Kelamin juga Kelamin. Yudo Bagia. Dalang kondang Tulung Agung. Bakule wake Mas ya. Lah iya. Daleme Pakis. Ya. Demang. Apa meneh penontonnya ya akeh lho. Bakul ya lumayan. Bar aku bar. Lah nyapa to? Nyanyi aja omong. Lah kok ya randang kowe. Aku tak nyanyi. Oke, musik. Mas ya. Telet. Santai. Santai. Vokal bersama Komet Kelamin santai. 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 Muni santai pisan ka sak tonyo kowe. Nyanyimu ki lho kapan? Santai to Mas kok Santai langsung vokal. enak seneni ae. Salah. Santai. Asik. Badan bekal-bekal pijet tonggo nelik sarti. Badan rodok linu pijet tonggo sartini. Santai, yuk kita. Ayo. Lagune iki lho. Wis Lagune santai. lali ya Pak. Cengengesan. Ya aku jane sapi apa wong lho kok iso dibediangi. Iki jenenge iki semuk. semuk. Semuk iki suasana panggung ben ketok meriah, pakai lampu lighting, pakai semuk. Jadi suasanane pegelaran malam hari ini iki meriah, ora ecek-ecek. Sekar Gadung kok trimo santai nyapa pijet gone Yusarmi barang iki. Lagu santai pijet gone Yusarmi nyapa. Lah Roma ora tau pijet lho. Roma yo pijet kok. Lah nek pas kesel. Pas Roma pijet tunjukkan kabisanmu liyane, aja memalukan kowe. Aku jane nak dangdut iki rada bertentangan dengan kepribadian. Lah kok iso bertentangan? Ya nyuwun sewu lho, Pak. Paling tidak nuwun sewu Pak Minto. Nggih. Ngajeng kala wau kan muka dimahipun kan sae. Kaya Paling tidak Ustaz. kan duwe keluwian niki bocah niki. Wah, Niki. Heeh. Apa kowe arekan? Eh, Arep apa? lah piye maling apa piye kok iso yo paling gak yo awake dhewe melu didonga melalui bacaan-bacaan. Lho iso kowe. Ngono iya to, kaya pahargian ramene ngene iki yo eneng
dalile. Kowe arep donga. Dalile apa? Gitu, kok. Dalile apa? Aja sok dalil lho. Lek Siji tajwid- ngomong lek agama, tajwid loro ora negara. cetha aja sembranan lho. Sesembranan kuwi. Mboten niki kula elek-elek weton pondok. Pondok endi? Pondok niku lho, Tebu Kobong. Tebu ireng kok to apa? Lah ya anane ireng ki menge kobong. Iya iya. Iya bener lunyu cangkeme. Lho, kok lungguh bocah iki. Duh, Arep kiroah ta? Iya no. Ya Allah Gusti kiroah bae. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alif betengah alif kasrah i alif tamau a i u. Sik ta iki. Aku Kowe iki ngomong- dirungokno tenanan lho. Pak Kepala Desa munggah panggung apike kaya ngono warga masyarakat hebate kaya ngene iso kiroah kok alif fatkah a. Loh, orang itu memporsikan pada dirinya. Kok iso memporsikan? Ya belajar dari yang rendah-rendah saja untuk menjadi yang tinggi. Ikra saka bawah terus Lah. dimulai dari tinggi. Nah contoh alif petekah a alif kasroh i alif domah u ada artinya mas. Artinya alif fatkah, A alif doma, alif kasroh i i alif doma u diwaca. a i u. Artinya Aku iki urip wong urip kudu golek. gendaan. Alah alah. Anu Tak goblok. Tak Golek goblok. bacikan. Heh. Boleh pahala. Sik, Aja Mas, cengengesan Mas. kowe. Wong urip kudu golek. Anu. gendaan. Kebajikan. Wah, oh. Kowe kamu ning ngarepmu. Ndi? Mboten Pak nek anu pados pahala. Ora tegese. Lek wong urip golek gendaan aku ya ora ngluputke mergo ki penyemangat hidup ki kaya ngono. Lah. Alah entuk bolo dak entuk bolo. Matur nuwun Pak. Matur nuwun Pak nggih. Penyemangat Hidup. Heeh. Nar nar kaya Naryo. nggih matur nuwun Pak. Sapa? Apa kowe arep apa kowe? Pak Naryo to? Lho, Pak Naryo ora nyapu-nyapu kok matur nuwun lho. Pak Minto iki. Oh nggih nggih. Rumangsamu. Sing Terus, tenanan terus. ta. Kowe iki nek nembang, nek kiroah ki sing tenanan. Ugi ya tenanan. Lah, sing kira- Alif, ba, ta, sa, jim lho ngono. Wong iki belajar dari yang kecil-kecil dulu. Iso we mengartikan. Lah kok yo Mengartikan. lah. Kok iso yo Alif loh. Wis karo. Supaya lah le- yang ngono kok takut tak. Ben Wis jelas. karuan atu-atu digowo ngene iki tetep iso. Edan. Ora usah kuwatir. Ya. Ngono. Nah, Jadi awakmu terus. iso mengartikan ya Ya berarti. iso to kok. Umpamane alif. Alif itu terdiri dari huruf A. Allah. Lip itu adalah tangga. Jadi bagaimana hubungan kita dengan Allah atau dikatakan dengan hablum minallah. Hubungan dengan manusia. Hablum minanas. Edan. Ojo kanduli. Sopo? Kira dikanduli. Ganduli ya? Ora barang kok iso. Cengengesan. Alif. Ngono. Alif ba. Ba itu adalah wadah. Jadi Islam itu menjadi wadah yang sangat baik untuk segala umat manusia. Hebat. Wes ya, langsung ditanjake. Ije. Alif ba ta. Tak akan sulit jika kita mau melakukannya. Alif ba ta. Sa. Ojo mikir sae dhewe ning mikir sae wong akeh atau sedekah. Alif ba ta sa. Jim. Jim, ora bakal jimpe nglakoni salat 5 waktu. Nah, mergo olahraga. Moga olahraga. Alif ba ta sa jim ha. Hak. Kita harus mengerti mana yang hak, mana yang kewajiban. Wah, manusia yang baik kok Kok akeh men sing mbok takono. iki lho opo? Artine kok lho Lah kowe piye? karep takon tok. Kok kowe Cengengesan kowe iki. Lho butin terus kudlet pipis seluruh nyawang rahim. glundung lho. Modele karo kowe kok ngesir ngono to Lah butin nggih. iki. Wong kok iso. Lah ya ket mang ketap-ketip karo aku. Ketap-ketip ora perkara ngesir kowe Kayaknya apa? kok kreminen.
Mosok sinden apik kok. Rumangsamu kok iki nang gone Pak Gito ki paling tidak nuwun sewu lho nggih Pak Minto. Rakitang mung sak klimah awake dhewe ndedonga. Mugi temanten sakloron tansah cinaket ing kawilujengan lan katentreman, cinaket ing bagya mulya, kinebih ing suker sakit binucal sial dangkal. Muga-muga pikantuk rejeki ingkang halal lan barokah, langgeng anggenya bebrayan. Kuwi ndonga sing apik. Niki sing tinju niki sing Mas Agong napa sing sinten ta? Mas Didin, Mas Dian, awake gedine sakmono kuwi petinju. Oh, padha. Lah apa isa tinju? Lah nggih saged to. Lah aku ki pelatih tinju lho, sak leting lho karang. Oh, lho tak waras tinju. Lho, Jab. Uppercut. Swing. oh nak ngene ki uppercut. Uppercut. Oh, lah nak ngeten ki. Ngeten lho. Apa enek? Lho, enek. Apa wi? Iki kan open botol. Maksudnya buka botol lho, Pak. Open botol. Ngene. Lah nek iso mbok aku dilatih. Lho, ya isa no. Ayo sekarang, ayo jalan. Pamane Aku gerakan pelatih gerakan. Oh iya. Jab. Hah? Uppercut. Oh nggih nggih. Sip. Swing. Iso. Ayo, pukul. Pukul aku. Amit lho nggih. Pukul. Amit lho. Selak ketonyo kowe, umat amit ngono widang langsung bres. Sopan kok petinjune ya. Ora enak petinju gelut kok sopan ki lho masa arep nyo. Amit lho nggih nuwun sewu ngene bareng. Ora entuk. Amit lho nggih kula. Huk. Kuda-kuda. Kuda-kuda Mas e, Lah pripun? kuda-kuda ki ngene lho. Ha, kuda-kuda siap. Kuda-kuda. Kuwi ora kuda-kuda, kuwi arep nyolong pitik goblok. Aku ora tau petuk kuda ya. Wong kok iso. Lah kuda-kuda ya sing sangar ngene, engko latihan tinju. Engko ben dilatih karo Mas Dian. Moh. Nanya Tapi apa? dadekno sasaran tinju kok. Oh, kuda-kuda, tangane gegem. Mripate mlilik. Lambene ngisor cokot. Kakean ki lho sithik ae. Ha, gegem. Pukul. Sing kiwa pukul. Jab. Kuwi musuhmu ora lara, tapi keri, goblok. Akhirnya keri terus semaput ngono lho. Oh, keri semaput renang samu. Nggih. Aku tak ngetes karo bocah iki. Lho, Lek sampean pancen tes. komet kelamin iki ngerti. Aku iki kelamine wila aku. Ora apa-apa kelamin apik kok Mbok dikanthi. Ora nek kelamin gak iso pipis. Butuh tenar apa ndak? Nggih. Lah iya tak jenengke komet kelamin. Nggih, matur suwun. Nah,